صلوا على النبي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سرور. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik kirang kompak, ingkang wingking tasik omong-omongan, ingkang jawab salam kulo ganti banter kulo dongaaken kundur king mriki nemu dompet. Dompet kosong. Ingkang jawab salam kula ganti banter kula dongaaken uripipun mulya. Amin. Bejo donya bejo akhirat. Amin. Mukti donya mukti akhirat. Amin. Ingkang nandhang gerah muga-muga pinaringan sehat. Amin. Ingkang susah muga-muga pinaringan bungah. Amin. Ingkang utange kathah muga-muga enggal lunas. Amin. Kok mriki amene banter apa utange kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anama alaina bi ni'matil iman wal islam wa arsala rasulahu ala kafatal umam wa ala alihi wa sahbihi Muhammadin khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabihi wa tabi'i tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz: Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'atana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Sareng-sareng maca kalimat thayyibah. La ilaha illallah. La
ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ingkang banter muga-muga bi husnul khatimah. Sepindah malih. La Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuhaken mangkala la ilaha illallah sing sapa wong maca kalimat thayyibah la ilaha illallah wa maddaha kali andawaken lafat la ing dalam lafat la ilaha illallah utimat mangko dipun lebur arba'atu alafin dambin 4000 dosa minal kabair saking pira-pira dosa kang gedhe. Sahabat tang kledhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, fa illam yakun syai'un minal kabair. Terus pundi umpami tiyang ingkang maca kalimat thayyibah la ilaha illallah kala wau mboten duweni dosa gedhe ya Rasulullah. Kanjeng Nabi matur yaghfiru, yaghfiru, yaghfiru. Tingapura, tingapura, tingapura. Li ahlihi dosa-dosa keluargane. Dosa bapake, dosa ibune, dosa mbae, anak putune sing maca kalimat thayyibah la ilaha illallah dipun ngapura. Bahkan wala jironihi dosa-dosa tangga-tangga kita sing boten hadir, boten derek lenggah mau kalimat thayyibah la ilaha illallah ugi dipun ngapura dening Allah Subhanahu. Amin ya robbal. Amin ya robbal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Langkung kumpak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma sholli sayyidina Muhammad. Biasane lek panggenan kula Mbah Mutin sampun matur kalimat thayyibah la ilaha illallah ila akhirih, lek nggen kula budhalaken mayit, Bu. Mriki napa nggih ngoten? Sami. Mantun ngaten terus Mbah Mutin paring piwucal, nyun sewu kula nyun paksen panjenengan sedaya acara niki kawucal sae napa awon? Sae napa awon? Awon apa sae? Sae. Wah nek sing awon ngoten ta kula. Menawi sae kita lajengaken nggih acara menika. Hadrotal muhtaramin para alim, para ulama, sagunging para kiai, para masyayikh. Ingat satuhu kawula suwun idi ugi doa barokahipun. Ingkang kula mulyakaken para pinisepuh, dalasan aji sepuh dusun Pagutan nggih mriki. Dusunipun pundi? Dusun Pagutan, Desa Tamban, Kecamatan Kabupaten. Alhamdulillah. Bapak Lurah ingkang kula mulyakaken, dalasan para pangembating projo miwas satriyaning nagari, Bapak Kapolsek ataupun yang mewakili, Bapak Koramil ataupun yang mewakili, Bapak Dewan Perwakilan Rakyat. Nuwun sewu tepangaken saking Bapak sinten asma? Bapak Subani, mudah-mudahan apa yang dikendaki beliau 2024 dipun ijabah Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Sederek kula, santri kula sing boten permanen tapi sesuai dengan anggaran panjenenganipun Mas Joklitik lan Jokludok pripun sehat nggih? Alhamdulillah. Ya Allah, suwantene ajane serak-serak bahasa. Terus sedaya santri-santri kula KBS Kidung Budaya Santri sehat nggih? Kang Hanim mangkat tangan, Kang Faizal. Terus Kang Vicky. Alhamdulillah sing nika. Kang?
Alvin, Kang Pandu, vokalnya Mbak Mbak Dinda Senggile, Mbak Ilma ngeten niku lho santri jane ngono bendino ketemu tapi rapati hafal. Para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah, kaula mangke maring sekedhik mukadimah, lajeng mangke kita ngaji sesarengan kalih santri kula panjenenganipun Joglitik lan Joglo. Assalamualaikum Muhammad. Kanjeng Nabi nate dawuhaken idza marartum biryadil jannah. So umatku lek pun badhe mlebu swarga, saurunge mlebu swarga tak kon mampir dateng setunggalipun panggenan. Napa menika ya Rasulullah? Rasulullah matur riyadil jannah. Sahabat tangkle dateng Rasulullah, ya Rasulullah ingkang kawastanan riyadil jannah niku napa? Kanjeng Nabi matur halaqa zikir wa halaqa shalawat wa majlisil ilmi. Leres lelenggan kula panjenengan sami, ini adalah majelis yang mulia. Muga-muga anggenipun lelenggan panjenengan asilipun lungguh nglesot kados makaten, menjadikan syahadah paseksen bilih malaikat nyatet amal kesaenan. Muga-muga dados riyadil jannahipun Allah Subhanahu. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Masya Allah. Benjing menika nalikane para umatipun Rasulullah dateng yaumil mahsar, dipun gilir, dipun napa, dipun PP dateng yaumil mahsar. Rasulullah matur aulan nasi bi yaumil kiamah. So enten umatku ingkang utama ingkang saged parek karo aku, dawuhipun Rasulullah. Sinten menika ya Rasulullah? Tiyang ingkang kathah anggenipun maca shalawat. Alhamdulillah awit kala wau badhe maghrib sampun kawiwitan ganti manakib, mantun ngaten kawiwitan ganti istighosah. Dalu niki kita sami insyaallah bakal ngaji sesarengan, muga-muga kasarengan hidayah lan inahipun Allah Subhanahu. Amin ya robbal. Pramila mboten dangu-dangu kita panggil santri kawula ingkang nembe rawuh sesarengan. Masyaallah. Monggo kanca-kanca saking KBS. Nggih. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Maulana wa ni'mal nasir.
Allahumma shalli Muhammad. Mas Zaglitrik. Wonten dawuh, Pak. Pripun mawartose? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah bidal saking dalem jam pukul pinten kula wau? Kula wau nembe saking Tunggul Sari. Saking Tunggul Sari Tulungagung. Nggih, leres. Masyaallah. Alhamdulillah kepanggih malih. Amin, amin. Bersama keluarga besar Pondok Pesantren Sobirul Iman. Barokallah, Mbah. Nggih, mila. Panjenengan kula paringi wekdal paring sapa rumiyin dhateng sedaya para rawuh. Monggo. Siap. Sampun, Pak. Sampun, monggo. Nggih. Matur nuwun. Loh kok dateng awet-awet? Lah kula ngenteni akuan iki. Wo. Masyaallah. Kadosen jenengan radi ngelak ngaten. Mboten, lah kula ajenge ngombe teh dilirik Mbah Lurah men pekewu kula. Oh, ngoten. Mbah Lurah nggih Bu nggih. Sewengi mek nggih Bu nggih butok niku tadi. Kepareng badhe salam nggih. Nggih, monggo, monggo. Mpun apa dereng, Mas? Mpun apa dereng? Niki napa dipan padhesaken meja-meja alit ngoten menawa. Mboten sampun ngeten ngutrayu derajate dagelan teng ngisor. Oh, ngoten. Nek kiai nggih teng nginggil. Trayo panitiane kurang ajar ra ya. Kiai ning dhuwur meja terus dagelan kon nglesot. Malah rumiyin teng Banyu Urip. Nggih. Adureson. Lah saestu. Alhamdulillah jangan lihat kondisi dan situasinya leres, tapi berkah barokah Allah pun wondene para jamaah dalem nika kersa pengaosan sareng ini muga-muga dados momentum sedaya saged ahli swarga. Amin. Amin. Allahumma amin. Nggih, monggo mari sapa rumiyin. Wonten wedal nggih, Pak. Oh, nggih, nggih cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh saya-saya ingkang kersa mirengaken pengaosan dalu menika kula dongaken mugi-mugi keluarganipun sageta sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ingkang kagungan putra mugi-mugi sageta bekti ngabdi kalian piyai sepuh kekalih negara lan agama. Allahumma amin. Ingkang dados pejabat mugi-mugi enggalo minggah jabatanipun. Allahumma amin. Ingkang dados pedagang mugi-mugi langkung kathah batinipun. Allahumma amin. Sing dadi petani muga-muga ulu pametunipun para kaum tani melimpah ruah. Allahumma amin. Saged kula namung ndongaken mugi-mugi sami-sami ndedonga kula ndedonga kali panjenengan panjenengan nggih ndongake kula. Mugi-mugi donga kula lan panjenengan saged pikantuk ridha saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sembah nuwun kala wau sampun sambutan saking Mbah Lurah sampun dipun wakili bantuan-bantuan yang sampun mengucur di desa Pagotan nggih, Pak. Pagutan. Pagutan Tamban, dusun dusunipun Tamban. Dusunipun Pagotan, desanya Tamban, kecamatan Pakel. Kula mireng masjidipun sampun 7 alhamdulillah. Musolanipun sekawan alhamdulillah. Saged nyekolahke anake teng madrasah niki pun weke dhewe alhamdulillah. Muga-muga Pak Bani nambahi melih masjid 15 ben swarga. Madrasah digedhekke bali desane ditundase ngakehi masjide. Ono. Soale nek nanggap wayang bali desa pisan nek masjid pengajian masjid akeh saya akeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki mesti batine Mbah Lurah diagelane lambene ya ngono kuwi. Sing batin ngoten. Mula kula mboten piyambak nanging kalih Mas kula sepuh menika wonten Mas Jokluthuk. Pangapunten kirang sehat. Nggih kados kok nglentruk kemawon. Nggih, kala wau wonten mobil nggih sampun meling dateng kula anu ledik atur nuwun abahe
aku yo rada awakku ora penak. Oh, ngaten. Iki engko aku ora iso total anggone nilai mendampingi Abah. Wong nggih rada anget. Panas. Ngoten nggih. Nggih. Ora iso total anggone nilai mendampingi. Tapi ngandhape adem. Dalem? Ngandhape adem. Ngisor adem wong pun lunas kok, Bang. Nggih, mulo ya adem. Nggih, monggo dateng kula aja kluthuk paring sabar rumiyin dateng sedaya jamaah. Niki dipun tresnani Piyai Ngriki, Mbah. Oh, ngeten nggih. Taban, Mas kluthuk dipun tresnani. Masyaallah. Nggih, nggih, leres. Rencana nggih ajeng digantung kaya mobil sebelah niku. Oh, ngeten. Musuh lagi aksesoris sok mobil diringke iki kaya piye. Lho, nek numpak iki kaya piye? Ayo ndang ngomong. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Paling ora sing digantung ki beduk sik apik. Lah nggih niki sing digantung kok mobil. Kuwi nek ra wong sugih ra ono wong taban. Kuwi nduduhne bahwasanya menungso urip ki aja mikir donya ning mikira besok tinimbalan Gusti Kang Mulbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehat berarti wisan. Alhamdulillah. Sehat. Alhamdulillah pun sehat. Ora sehat piye yo. Lagek tumon dagelan teko sugane tewel ki aku. ya kuwi. Mripati nek ora sehat yo ngono kuwi. Ya. Wong apa-apa wedaran ono kok iso. Kowe penak linggo ning tengah aku ning pinggir iki sing asalame gondal gandul. Amblo piye kene lah yo seger-seger arepe pengen dar nyayur tewel yo teweli dhewe iki to, Mbak. Yo terus. Nyantun taban iki. Gemah lipah. Anggone para-para petani ora kaya Piyai Tambah. Ulu pamentune kene ngedap-ngedapi. Iki apa jenenge? Tewel. Tewel arepe nyayur tewel. Wis tewele dhewe, mergo wong kene iki sugih-sugih, nah, sembarang ditandur. Arepe jangan nontong gedang arep metik. Ya wis metik nontonge dhewe. Lah iya to. Ngono lho, wong kene. Arepe dahar pelem. Ya peleme dhewe. Wis ora usah tak tuku. Pengen lawuh ndok. Ya ndoke dhewe kene iki. Susah to iki ngono. Kalau Bapak, ayo kono ngaturke salam. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wabillahi taufik wal hidayah. Lah kok roro mbok tutup iki kepiye ta? Kok cekamen. Paring salam mantun ngeten paring minangka donga. Ngalah berkah. Ngalah berkah jenengan paring nopo ngeten. Paring salam niku angsal pahala mboten. Pahala. Nggih, lah nggih salame kerep kan pahalane saya akeh. Wo ngeten. Ngeten lho. Kula niku ndereke jenengan pun dangu lho. Kok iso malah nyeneni abahe? Malah nyeneni kula. Aku ki ora nyeneni mek ngeling nih. Sampe ki ngomong dhewe kok dadak nang abahe. Kok pas murung ngomong piye mau ki? Wong iso ngomong. Kok ngekrak bialang tewel itu malah sini kadung kok ini kok iso sembah nun sangat mugi-mugi sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mas Jok lutuk niku mawi salam sae. Oh ngeten nggih. Kok niku ampun agas. Mugi-mugi ingkang rawuh ing dalem menika. Mboten nate ngertos to, Pak? Mboten ngertos. Nyantri seprono sprene lak nembe niki to niku dalem mawon. Kula kados tilem mawon. Kula biasane niku ming meneng mawon jeblek. Kula kalih abahe to mesti mesti. Ya wong bature ngaji nembe tilem. Lah nggih, pramila. Nek jenenge ndereke Abah. Kudune. Abah ora pun tau siang aja. Nah, nggih leres. Gitu. Sedaya sekeca anggenipun paring ular-ular. Nggih, pun kula men nderek panjenengan. Nah, kedhe ngoten. Yen pangapunten. Nggih, pripun? Teh jagungan ning warung ngono. Gitu kok malah nesu ki lho. Lah kula niku jane pripun? Dawe ken matur ken salam ken paring donga dumateng warga masyarakat niki malah jenengan niku malah curhat kali titik. Lah terus kudune piye? Kudune pripun? Aku kan abahe kan ngopo? Ya paling ndak iki memberi support. Oke. Oh, nggih nggih nggih. Ngono lah. Nggih, monggo. Nggih, dilajengaken malih. Mati majeng, mati majeng. Lu majeng nggih. Oh, ampun, ampun. Sampun. Ampun sampeyan mawon. Sebab niki bahaya, Mbah. Nglek mlurut, mlek pun jam 12 niki garudane waya idu niki. Oh, ngoten nggih. Ya apa to saka kono barang iki lho kok iso. Kulenggane abahe kok iso. Ya, iya. Alhamdulillah kula remen sangat ing dalu menika hebat ternyata warga masyarakat Taban menika jiwa religinya kuat. Tamban. Ampun nggih Pak Lamidi nggih. Salah nyebutnya Pak Lamidi langsung menteleng. Mbah Lurah to. Mbah Lurah hebat. Angger lemui ngono kuwi nesunan. Ngoten nggih.
tapi nesune nesu apik. Apik positif, positif. Nesune iki nesu untuk menjaga kedisiplinan dan menjaga kemakmuran ana ing warga masyarakat Tamban kene. Alhamdulillah. Hebat lho iki. Kondur saka Arab. Nggih. Dadi lurah. Berarti oleh hidayah ning kono. Wah. Kok jenengan pirsa? Lho. Lurah kale kula niku nun sewu lho, ngeten lho. Wong ngeten. Mbak Lurah. Lah, Mbak Lurah Lamidi iki lho, hebat. Berarti mpun tepang dangu panjenengan. Nggih. Mbak Lurah Lamidi menika tesih sedherek kalih kula. Apa ya, Mas? Adike Mbak Lamidi menika kalih adik kula. Pernah nak dulur. Ora kenal kuwi. Ora kenal kok ngengkel iki rumangsa. Tapi kok dadike. Oh, nggih. Iku ndongake. Ya wis ndongakne, ndongakne apa wong aku ki ndongane keluarga kowe ora mandi yo ndongane wong. Pangapunten nggih, Pak. Paling boten paring sangu minangka sangu napa menika ular-ular. Rene iki golek sangu kula kenyangoni niku lho. Jenengan niku pripun to? Iki ngaji ndereke sinten, Mas? Ndereke Abah Aladin niku lho, mosok ngetut nimo ratuamu. Lho. Nggih ngaji ndereke Abah Aladin nali raja. Ning paling tidak kira ya pirsa to. Loro. Ajatnya itu apa? Diwaca kae lho, genah kae lho pondok pesantren pengajian umum hafalahkan kae lho, diwaca kae. Lho. Sampeyan rene iki lar ngopo? Ya genah dagel to lho. Kosok rene drep. Astagfirullahalazim. Pangapunten, Mbah. Nggih, nggih, nggih. Mas. Dalem. Ngaji kuwi ndelok anggon. Roh. Nek wis nyekel mik kuwi butuh karepmu ki piye? Ngono lho. Nah, ruwana. Kok ruwana ki mangsamu lho. Ya ngaji kok iso. Lah iya. Wong ngaji kok mampreh materi, mampreh sangu. Ngaji ngaji ngibadah ngibadah, ngono lho. Ibadah piye malah bingung kok kula. Lho. Sing mulane kowe iki tak omongi. Sing mbok omongne niku sing nggih Pak nggih. Nggih, nggih. Sing mbok omongne mau bahwasanya muga-muga kene musulane akeh, muga-muga masjid-masjide akeh. Nggih. Iki bahaya. Pripun? Karena sudah terjadi dalam kehidupan saya di lingkungan hidup saya. Lho, lha iki nun sewu nggih Pak Lamidi nggih. Aku ki sak RT, musola ki papat, Mas. Sak RT. Sak RT ki musola papat. Lah kok ora matur abahe nek ngono kuwi. Lah aku menengahe lho. Dan itu akan menjadi dilema dalam hidup saya untuk bermasyarakat. Mergo bingung urip iki kudu abluminanas abluminallah. Nggih, bener-bener. Leres-leres masyaallah. Lah nutut kowe, ora nutut pikiranmu ora nutut ngene iki. Kok malah po winter ngeten nggih sampeyan. Winter wong niki. Aku lek wis anding tewel, pinterku metu, Mas. Wah. Iya ya ape ape ya ya. Dadi sak RT iki musala papat. Etan musala, kulon musala, lor musala, kidul musala dan omahku ning tengah-tengah. Ini justru malah menjadi dilema hidup saya. Lho justru barokah anje to, Mbah. Leres. Barokah dos pun. Jamaah sing rawuh bengi iki wae kepengin yen daleme iki iso diapit karo musala. Aja, malah iki bingung. Aku kok lek jamaah ning gone musala sing kulon. Nggih. Jamaah sing etan mesti ngrasani aku. Aku lek salat ning gone musala sing kidul, sing lor jamaah iku mesti cemburu sosial terhadap hidup saya. Nggih, nggih, nggih. Akhire aku golek dina, kira-kira aku golek dina sing apik. Nggih. Aku golek dina meneng dhewe nepi utawa tirakat man Mbah Marang Gusti. Nentrem ke hati ngadem ke pikir musulan di sing kudu tak sulati. Oh padahal hidayah. Hidayah alhamdulillah ketemu. Teng ketemu ya. Akhirnya aku ra sulat. Ketemu. Pripun Mbah santri ngeten niki pripun copi. Bocah nek rung tau diwacane surat tahlil yang ini kiwe. Kanjeng Nabi niku nanti ndawuhake. Nggih, Mbah. Awalum yuhasabu ngala abadi as-shalah. Besok niku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing pertama kali dipun hisab inggih menika perkara salat. Ha ini. Lah kok jenengan kala wau mergo rikuh mergo isin kok mboten salat. Kamangka salat ora nyawang papan panggonan. Ning dinggone wae yen nawai tumu kuwi ngibadah iso mbok lakoni. Iki rong mbok rungokne terusane omonganku mau. Loh. Aku ora salat ning musala mergo dinane Jumat awan, tapi aku jamaah salat Jumatan ning masjid. Ora mbok rungokne kesusu iki. Jenengan iki kesusu jenengan iki. Aduh, abae malah dine kesusu iki. Tapi aku jamaah ning masjid. Oh, jane jamaah. Nggih no. Oh, lah jamaah kan ayo pahalane luwih akeh. Kok luwih akeh dawuh Pak Abah, apalah dene iki lak katane pahalanya kan 27 derajat lho nggih derajat leres leres oh eling aku sak niki masyaallah nganti aku jamaah ning salat ning nggone masjid jamaah apa ya ronggone iya
Terus mlebu masjid jamaah ning ndi? Aku ning ngarepe imam. Oh. Ora oleh salat ngarepe imam. Loh, lha ngopo? Imam niku manggone mesti ning ngarep. Diatur imam ning mburi kula kok ngengkel jenengan niku. Imam ning mburi kula. Sing teng ngarep niku Khairul. Oh. Imam kula Khairul. Ngeten lho. Kaya ngeten nek jan nanggep santri to, Bah. Ngene lho Mas Kluthuk pangapunten, Bah. Nggih. Jamaah sampean tu kan makmum. Lah iya, kluthuk aku. Kok makmum gitu. Lah ya sampean lah jamaah to. Iya, iya. Nang masjid. Nang masjid. Lah menjadi makmum tu sampean kuwi kudu pas barisanmu. Lah ya wis pas aku. Lah iya. Salat apa pacara baris barang. Pripun, Pak? Lah nggih. Niki perlu dipelurusaken ngatas ngaten menika. Mpun to, bener to? Ya ora bener, maksudnya ki nggawa sop ku lho, sop ku ki sesuai. Batal wong salat kok mangan sop iku culuk gitu. Oh, ora ngrungokne. Dawuh Pak Yai kuwi. Tegese maksude sop niku minangka dadi keutamaanipun tiyang salat niku sope dipun lurusne barisane dirapatne. Sop dilurusne ora gledek. Sop ki dadi rantang lho ki bener. Anu panjenengan jenengan ngaos mawon, Bah. Mboten sanggatekke niku, Bah. Mboten nggih. Nggih, sosi malah kula panjenengan ingkang keracunan iblis itu niku malah. Oke niki ngaji kok iso malah majnun iki kok iso. Wong nek kaken tewel ya ngono kuwi. Modele butek ngono kuwi. Ngapa kok ngoken abe barang iki? Mbok gonmu kuwi. Monggo niki 4000, niki 6000. Wisane kok jenengan hafal. Kula bakul oleh ngopo. Niku mulane nek enten suguhan dereke panjenengan pengaosan kula mboten ate diombe to niku. Nggih. Niku dilumpukke. Oh, mengke terus disate. Didol nek. Oh, ngoten. Mulane raine yo gendul to niku. Lah niki layak betok kresek niku. Lah mula niku kreatif kok. Aja meneh kok iki. Engko aku lek kene pengajian bapak kan nek kene aku. Lah ngopo? Tewel bo mulih. Bocoran kok ya bae sing nyek. Pripun, Pak? Nggih. Gak seru mien gak ya? Oke. Waalaikumsalam Muhammad. Waalaikumsalam. Tetes lelenggan kita sami menika minangka nderekaken hajatipun sahibul bait. Inggih menika akhirus sanah. Sinten niku? Akhirus sanah menika biasane manggen dateng wulan Sya'ban. Wulan Sya'ban niku lek wong Jawa ngarani inggih menika wulan ruwah ingkang saking bahasa Arab artosipun arwah. Wulan Sya'ban nika nun sewu sejatosipun enten pinten-pinten keutamaanipun. Napa keutamaanipun wulan Sya'ban sehingga termasuk akhirus sanah niku mangganipun dateng akhir wulan Sya'ban, sebab di bulan Sya'ban niki sepisan Allah Subhanahu wa taala nampi laporan cathetan nih kawula saking malaikat dipun setoraken dateng Allah Subhanahu wa taala. Mila di bulan Sya'ban niki kawastanan bulan raf'ul amal. Di mana catatane menungso catatan amal kula panjenengan sami saking malaikat Raqib lan Atid niku dipun sampaiaken dateng Allah Subhanahu wa taala. Mila kita sami kan ngatah-ngatahaken siam dahuipun Rasulullah poso supaya napa umpami nalikane kula panjenengan sami mbinjing niku dipun setori ngamal nggih catetan amal kula wau manggi dalam kondisi siam lan dalam manggi nggih menika kesaenan dateng Allah Subhanahu wa taala. Sepisan menika sing nomer loro di bulan Sya'ban kawastanan wulan arwah. Mila nyon ngapunten lek darah mriki biasane lek wulan arwah badhe siam nika enten ziarah nggih. Enten nyekar. Niku menunjukkan bahwa kita menghargai menghormati datang leluhur salah satu wujud anak ingkang soleh inggih menika anak ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuhipun. Jenengan rumin pas nalika teng Manado kondur nggih wektale pun mepet kalih Ramadan leres langsung bablas ziarah datang tiang sepuh iki Pak. Ya niko pripun critane terus pundi? Aku lak sungkem tenggen ibu nggih. Lah lajeng ngoten lak nun pangapunten nggih ajeng wonten bapak menika lak sampun kapundhut. Sampun kapundhut. Mut kapundhut lajeng kula nggih ziarah wonten makamipun bapak. Dalu-dalu niku. Nggih lak pinten?
tabuh kalih, Pak. Oh, jam kali. Saking Manado lajeng kula mendarat Surabaya, lajeng-lajeng wonten Blitar. Lah kula lak Ponorogo. Ponorogo. Mas wonten Blitar. Wonten Blitar. Nggih. Lah karep kula nu sing ngapal makomipun lak Mas. Ingkang ngreksa lak Mas makomipun. Nggih, nggih, nggih. Lah ngoten kula kene duduh ing mriku nggih mboten apal. Lho, mboten apal. Makome bapake dhewe mboten apal. Berarti mergo saking kerepe napa saking ora taune. Lah kok saking kerepe pripun bapak mati ditinggal ndelok bal-balan lho niku. Oh, mati. Lane kula niku lak kali niku jan lak dendam to jane. Ngaten nggih. Ning ganting niku napa-napa nggih Mas kula. Leres. Mula nggih kula kekke teng arep. Lah, makomipun lak mboten wonten lampunipun pangapunten. Nggih. Lajeng kula kengken teng ajeng. Mas ning arepa aku ora aruh. Nggih. Gone sareane bapak lali kula anu. Nggih. Lah kok Mas niku nangis guguk, Pak. Nangis. Nggih. Moro-moro waduh. Aduh, Pak, Pak. Aku suwirang ngendangi sareamu karo joklitik. Kok ya wis sukete sakmene bane. Ndak diopeni, ndak diresiki. Kula niku teng dhuwur nyawang niki trenyuh. Nggih. Oh, sak nakal-nakale Mas kula joklutuk. Niki saged nangis. Nangis, Mbak. Insyaallah. Niki nangis, kula nggih melu mbrebes. Mergo niki mbiyen ya preman to. Oh. Delalah niku kok ya iso nangis, kula malah trenyuh. Waduh. Mas ku iki wis insap tenan niku lho ngaten to. Boso kula cedheki melih kok nangise saya banter. Nggih. Kula terus ndelok sing ditangisi sapa iki? Lah kok patokane tulisane kliru. Kliru. Lah sanes 6 menit yang sepuh e. Bapak kula niku lak jo lega ngaten to. Nggih. Lho tulisane kok sariem aku ngono lho. Iki kula Senin, iki nek nangis iki nangis sapa? Bapak lem. Lah iki delok to tulisane nggon patok sariem. Lah kok jebul bapak lu teng burine dhek iki. Kleru berarti. Kleru patok sing ditangisi. Sing salah ki awakmu. Lah ngopo? Pak iki anggere jam loro bengi gendakan karo sariem ning kono kuwi. Lah hubungane apa harus sariem ning kono kuwi, Sok? Andinge. Ki malahan masane Mbak Ivi barang apa? Wala sembrono. Mulai sing diaturke abah itu kan betul gitu. Iya, leres. Sak sukses-sukses so anak, sak mulya-mulyane anak ning sik rekoso-rekosane wong tuwa. Leres. Rekosane wong tuwa ming krana kanggo kepengin anake mulya. Ora ana anak sing mulya kuwi tanpa rekosane wong tuwa. Mula kuwi iso diwene sukses ki ngamalo. Leres. Soda, sodako. Ojo iman-iman. Kulo makrufin sedekah tun. Nggo apa sedekah iki? Lho. Kok terus ngapa sedekah piye to undawe? Enten dawuh idza matabnu Adam ing qata'a amaluhu illa min salasin. Napa menika? Lamun anak turune Nabi Adam niku mati, moko sedaya amale bakal putus kejaba telung perkara. Nggih. Siji sedekah jariah. Loro ngilmu sing bermanfaat, telu anak sing soleh sing ndongaaken tiyang sepuh, sedekah jariah. Penting niku. Mergo lah kan jenengan paring dawuh to Rin, Pak. Nggih. Sedaya menika paribasane namung titipane. Lah iya to, sing kuwasa. Sampeyan diwene kamulyan iki krana ridha Ta'ala Gusti Allah. Diwene sukses ridha Ta'ala Gusti Allah. Diwene bondo donya mblegedhu ya titipane Gusti Allah. Lah iya, mulane titipane Gusti Allah kuwi aja disedakohne. Lho. Lah terus Pak Bani itu beliaunya itu juga wakil rakyat tapi krono sudah kolilahnya besar alhamdulillah kan yuk lu wi kleru jane lu mas kleru mas mas, mas sodako itu enggak ada salahnya lu si tamongi kita berpikir logika nge sodako awak dewi dewi samu barang gus karo penjelas gus daulah toh kui samu barang mong ti titipan wong titip ki wajib balik nih hangke kui titip sepeda motor mulih mbok cukup pula titip pundut wong titip kok amal tekmu titip helm mulih mbok cukup pula tak cukup mergo titipanku tekmu gus daulah ki titip bondo dunya kok mbok ini wong wong piye tuh cengi tapi iya berarti namanya titipan kuwi cakwi ayo di sing tak wene ning awakmu ngapunten pun kula wene wong-wong ora tanggung jawab berarti kowe piye jane leh ngaji iki lho piye iki lah nek sampe iso ditekoki kaya ngono piye eh jok luduk endi titipanku monggo pendet piye mbak langsung aku ngono apa kuwi lho lha niki ngono lho titipanku sing tak titipne kowe endi montor sing tak walik kuwi lho aku yo wah yo ning kono kae kok mangsane
Tapi alhamdulillah mboten niki mung gojek dadi awake dhewe tetep kudu sedekah. Alhamdulillah kula ngeteni dawuh jenengan Mbak. Jadi seberapa beberapa persen saka nyambut gaemu Jo kudu mbok wehne orang yang membutuhkan. Leres. Dan alhamdulillah kula niku 50% pun kula wehne orang yang lebih membutuhkan. Panja janda. Ya bojoku dhewe. Kan ya. Ngono kok njaluk ndang iso munggah kaji. Mbok yo ngelingi to Mas, nyuntup yayi kene. Piyayi kene nun sewu, Mbak. Nggih, pripun? Wonten ingkang paring asma Pak Toto. Nggih. Enten paring asma Pak Nur niku nggih rumiyin kula kenal. Penggemar rumiyin. Ning alhamdulillah jejakipun para petani ngriki mboten jauh kalian petani Ponorogo. Oh, ngeten. Wonten naminipun Pak Yudi. Nggih. Itu pemborong pari. Ning alhamdulillah ngaosipun trep maca Quran yo trep istiqomah. Istiqomah mboten bleset. Niku nuwun sewu, Mbah. Anggenipun leh tekun dolanan pari saged minggah kaji. Ngeten nggih. Mula kula nu sampe trenyuh tangga kula Pak Yudi niku. Kula niku nate rumiyin. Nggih. Dateng Nganjuk. Nggih nggih. Pas musim umroh kula dipun telepon Gus nyuwun tulung nggih. Panjenengan kasuwun ngisi tausiah tasakuran umroh. Nggih. Nggih. Terus piyantune matur niki ingkang ngundang panjenengan Gus, piyantune pun sepuh umroh kalih putrane sak putune kabeh pitu. Alhamdulillah. Kula bidal dateng Nganjuk, dateng Ngetos, gambaran kula peh tiyang niki mesti top. Tiyange mesti sugih kan ngaten. Nggih. Kula dugi dateng pekawisanipun, pekaranganipun, halamanipun kula kok iki apa kleru ya alamate? Sebab nopo? Ternyata griyane niku Masya Allah tasik gedhek ngaten. Ngaten. Terus mantun ngaten enten terep kula tangkat kalih simbah. Mbah, ingkang nembe umroh panjenengan nggih, Mbah. Nggih, Nak. Kok saged mumrohaken anake sak putune kabeh pitu niku dos pundi? Ature jenengan kan namung dodolan godhong. Nggih, nggih. Terus piyambake matur, "Iya, Nak, aku ki dodolan godhong gedhang sak wite sak lemahe, Nak." Ngaten. Saged umroh. Saged umroh. Alhamdulillah barokah. Ketoke mbae kuwi ketoke ya dulure abahe dhewe. Dulure abahe dhewe pripun? Apal to. Lah apa? Mula saka berkah abahe dijenengke sapa nek ngerti? Sapa? Anak-anakne dijenengne Kiai Haji Basri. Apa iso? Niku tegese? Mergo mbiyen leh munggah haji krana dhuwit leh nebasi pari. Oh, nggih iso. Lha kaya kaya abahe nggih munggah haji. Namine nggih diganti. Napa? Abah Haji Aladin Ali Raja Sokeh. Niku tegese? Sokeh iki sokongane wong akeh. Oh, jenengan kok cerdas men. Mungkin, mungkin. Kula niku ben taun saged umroh. Alhamdulillah. Ya, dawuh jenengan kalau mau sebab napa PPKM sampun dipun bika. Jenengan kenging PPKM to pas corona. Kulon PPKM nggih ngeten dae mau balik nggih kenging PPKM. Ngertos niku napa PPKM? Napa PPKM? Pengurangan pendapatan dae lan mau balik. Blas mboten enten tiyang undang. Corona kepengker niku. Oh, dadi tetep anu candle nggih. Candle. Jenengan nggih kenging PPKM. Nggih. Nggih, kenging. Ning tanggamu ya ana sing sukses ya? Alhamdulillah sukses. Jenenge sapa, Mas? Jenenge Siti. Pripun niku? Niku Purul. Ora apa-apa, akeh wong-wong ya nakal lah, nakal. Elek dadi apik kuwi oke. Leres. Biyen iki mek gambaran biyen ning lokalisasi. Nggih, nggih. Tapi alhamdulillah oleh hidayah akhirnya leren eling mlaku dalan sing bener terus akhirnya seneng sembahyang manembah marang Gusti kang mulya dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah telung tahun yang lagi iso munggah haji. Sok nderek pengajian. Ya, iso munggah. Akhirnya iso munggah haji mulai ke Mekah Madinah asmane diganti dudu Bu Hajah Siti. Sinten? Diganti Bu Hajah Mutmainah. Mergo mbiyen kulino ngemut bareng sing ranggenah dadi. Kowe ora yayaan. Nggih. Dereke abah iki sing apik. Ngene lho, maksudku ki asumsi kita tuh jangan negatif ngono. Tegese ngemut bareng sing ranggenah ki ngerokok. Wong wedok klek ngerokok kan saru. Saru. Menurut kesehatan mengganggu. Nah, mengganggu. Nggih, mboten sae. Bojomu ora rokok ya? Ora. Apik, apik, apik. Wah, rokok saiki nun sewu kula ngelingi wong lanang-lanang niki. Nggih. Dadi yen iso nyuda rokok. Agar napa dinggo sedekah. Jadi berarti saya mau rokok wong lanang sitok oleh entek sak cepet mencul nggih. Sapak. Sapak. Regane 20.000.
saya mulai sedino sak pak selawewu, berarti satu bulan itu hampir 750 ribu. Bener. Kalau satu tahun ini Pak Ibasan ini ibaratnya bisa dijadikan hampir 8 juta, wulung juta. Kui umpama di sonya lengi satu tahun kui son tuku sepeda motor Beat bekas. Ya pernah. Ini mergo orang rokok. Hitung hitungan lo, manajemen lo. Sik yapik yapik. Manajemen lo, adik harus hidup hemat. Wong rokok kuwi sak momo wong lanang sedina sak pak regane 20.000. Nggih. Ibarate yen sak wulan 750 berarti lek setahun hampir 8 juta. Nggih. Ya to? Nggih. Cara orang rokok oleh bit setahun. Dadi paling tidak bisa menyisihkan. Bisa menyisihkan. Dadi nek wong orang rokok iso tuku duite utuh. Utuh terus iso nabung. Iso nabung. Saya iso tumbaske sepeda motor. Ngono lho. Pian perokok. Rokok. Berarti yang orang rokok malah iso utuh. Iso utuh. Iso tuku. Iso tuku. Abang rokok mboten? Kula. Nggih. Kula ngeses. Nah, ngeses. Nggih. Ngeses berarti utuh. Yo. Sampeyan ngerokok mboten? Aku gak ngerokok. Gak ngerokok? Gak. Berarti iso nabung. Loh. Iso nyelengi. Iso tuku bit. Iso tuku bit. Mboten saged no. Lah no. Lah orang rokok kok. Tuku rokok ra iso tuku motor iki. Oh. Besok saya suwi karo malaikat bathukmu yang mati ditulisi kocluk. Ngisor rak tambahi lho. Kocluk tapi bayaran. Karo malaikat tambahne bayaran ning ora lunas. Ya kene tak ambe lunas tapi suwi. Tambahi meneh suwiyo ning ora genep. Kuwi rai po bener tulisan kok. Nggih. Eh monggo Pak, jenengan Pak. Mila kersane tambah barokah. Kita mengetaken saking kanca-kanca KBS. Ya ayuhan nabi. Coba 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 kene Mbak. Monggo. Kene Mbak. Berdiri Mbak. Sini Mbak, berdiri Mbak. Wah, ngeten iki lho, kula remen. Kula nun jauh Mbak Lurah. Saya tuh bangga melihat warga masyarakat jenengan ini. Saya bangga karena nopo ibu-ibu ini lek bapak-bapak sederhana banget. Iji. Dan juga disusul ibu-ibu juga kesederhanaan ini hebat. Oh. Biasane iku lek ning manggon-nenggone desa, okay. Iku biasane dandane rono-rono, tapi ternyata tidak. Dandane ya sederhana. Nggae jilbab ya ora ontor-ontoran, ya ora api-apian, ya ora saing-saingan saeneke. Iki, iki. Saya bangga terhadap jenengan. Muga-muga panjenengan minjang saged ahli swarga sedayanipun. Amin. Karena kesederhanaan jenengan dan saya itu kadang-kadang flashback terhadap keluarga saya. Kulon iku lek kelingan ngagem jilbab ngeten iki kelingan bojo kula, Bu. Karena istri saya itu sudah terkontaminasi dengan dunia sekarang, dunia digital. Lha kuwi sing salah bojone sampeyan. Mergo kakean delok HP, kakean delok TikTok. Lho kudune ditanamkan. Wis tak tanamkan akhir nggih jilbab perno-reno. Saikmu kene kaya ibros cilik, kene bros cilik, kene tengah godi. Nggih. Bareng mlaku ning petengan kaya wong nyuluh kodhok. Lah wong ngono kuwi ya dikandani, lah nek kaya ngene-ngene iki lak ya apik to. Api. Akhire wis tak omongi. Eh, ganti aja nggih bros aku ya. Diganti hiasane aja bros, kembang aku ya ngono. Kaya ibuke kae sing ngagem jilbab abu-abu. Kene nek kembangin dledek ngene. Akhire tak omongi, aja bros, kembang aku. Lah iya. Akhire diganti kembang ya apik. Begitu tak sangkiran kene kaya kembang melati. Iya iya. Kene kembang mawar cilik ya. Pino. Tengah ini kayak kembang turi karo sambal pecel. Wegi, mon saya belum ya. Ge. Putrani pun kluduk nak kali. Kali. Tunggal kakung, tunggal istri. Ge. Mula kan belas sak menit kongi sabun mentas setuju. Bar pelap mau deh wegi. Maksudnya dadi uang wilo. Pembian munyo. Pembian diuang. Asal caturan karo kowe. Tapi aku kali ini dulur, nggih ngeten iki. Adik kakak. Adik kakak kandung. Ature kok adik kakak tapi tak sawang-sawang kok beda ngeten. Alah nggih beda. Nggih. Pun lek kok asline. Anak gambare tok pun beda. Pulang nggih. Kula kali panjenengan wah kae kiai karo santrine pas. Nggih. Lho sebelahe kok kaya sampul surat Yasin. Lah niku lho masalah. Ora penak ta pian. Ngeten. Biasa anak mbarep ki elek umum. Iya. Mergo waktu itu bapak karo ibu mesti kemrungsung. Lalu yang kedua kan nyantai slow ngono to. Ambil. Mulane dawuhe apa lho Ras? Kalau anu asmane sinten Nduk Cahyu? Sapa Dinda. Dinda sapa asmane? Raja Majur ini Nduk, wis ora usah wedi. Dinda Ernisa. Ernisa ya. Ah, saya. Senjenan sapa satunya satunya? Elma. Elma. Iki sik nggih hebat lah hebat. Anak kula nggih dawuhe apa? Jo, anakmu kudu mbok jenenge sing enek lafat-lafate. Ayo no, paling ndak ya Muhammad. Muhammad iso keh. Khairul. Khairul ngono ku yo keh. Tak jenenge Faiz Saitonirojim iki.
Ya pas Pak Iblis. Pak Jinglot iki men. Jenengan iki ampun guyu. Lah pripun? Lah wong padha ora ketemu iki lho. Lah wong padha ditimbaline kok ya padha melu guyune. Kok iso? Mungkin bayar separuh nek ngoten. Ya, monggo Mbak. Ya kan? KBS Solo ala Nabi Muhammad. Sali.
Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah. Kateng kula joglidik lan joglidik. Nggih dawuh, Pak. Dados sing kala wau siji loro sampun sing nomor telu keistimewaanipun bulan Sya'ban. Yeah. Inggih menika kawastanan bulan sholawat. Sebab napa di bulan Sya'ban iki Allah Subhanahu wa taala ngaturaken supaya napa kawulane maca sholawat dhateng baginda Nabi Muhammad sallallahu unggelipun innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Enten pinten-pinten perintah di mana biasane Allah niku nek perintah orang wae contoh. Allah namung paring perintah kemawon supaya dipun laksanakaken dhateng umatipun, tapi nek perintah sholawat saderenge Allah perintah niku sampun maca sholawat dhateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila Kanjeng Nabi ugi dawuh man aksara sholatan alaih wa samrutuhu ila wusuli syafaatih. Omah, Bu. Bu. Tondo-tondone wong mlebu swarga niku pun kenging dipun tingali saking wajahi. Saking bentuke niku pun saged. Lek kados kula ngeten insyaallah ahli suwar. Lek Mas Joklitik niki kira-kira ahli swarga napa ahli neraka? Niki jujur mawon. Kinten-kinten ahli napa? Lek kadang kula Jokluthuk niki gue bu antar deh bu. Tapi ya tak punya. Tapi malah aku kira neng rokok malah sukses kok sebenar. Duh ngatain gak? Neng rokok kok sukses ki ngapa? Justru tuh kamu ki oke kok. Gue panas sebenar dodol es neng kono laris. Kocek tak. Pk RP dodol es neng kono terus neng mukulan bahan neng di. Yo karo Suwargi Mbah Surip, karo Suwargi Mbah Marjan. Mbah Marjan. Yo Mbah Marjan dadi Gunung Merapi kae. Gunung Merapi. Mbah Surip tak gimbal kae. Heeh. Kan wis kabundut kabeh. Lah sampean kerjasamane karo mereka beliau berdua. Loh, lha nek Mbah Surip karo Mbah Marjan hubungannya apa? Aku dodol es wis kono sirup Marjan dadi. Oh, Surip iki dadi sirup ngono to. Pak iso lho. Lagi ya amarah iki gumun seneng banget kok. Napa? Ora kaya ning Tamban. Kok saged pripun? Mbah Lamidi iki hebat. Mbah Lura. Nggawa pengamal, nggawa pengawal Power Ranger to ta. Oh. Eh, wis ana. Niku koncane Batman. Nggih, bener. Kae malah malaikat arep njikuk wedi. Opo cair ratek mudeng to. Ate grembel. Eh wayahmu bali le ngono. Kuramu deng ra gagas. Kae dulurku ya kae. Sopo? Pasis ya kae. Pasis ndi? Oh dudu. Dudu. Dados paling mboten nderek anu nggih Mbah Sholawat. Nggih, nderek sholawat rawuh dhateng majelis ilmu. Nggih. Sebab dipun terangaken sing sapa wonge susah-susah di dalam ngrawuhi majelis ilmu. Mongko Allah bakal paring kemudahan tiang kalau wau sok datang swarganipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Muga-muga ingkang lesat sarang-sarang lenggah sarang-sarang niki kasarengan hidayahipun Allah Ta'ala encoe dipun paringi. Amin amin. Diparingi ilang. Sing ilang sukune apa napa encoe? Oh encoe kula kinten nek sukune. Ning kula yakin pripun. Para jamaah kersa istighosah insyaallah punya lidah yang basah kersa maos al-fatihah ing binjang wonten ing ila yaumul qiyamah atinipun bungah insyaallah saged mlebet ing jannah. Amin. Amin. Niki bah ya rada ya surasa ado-ado Mbah Lurah barang insyaallah ya ahli swarga. Amin. Mergo saka asmane wae wis ketok. Sinten?
Pak Lamidi. Niku tembunge lam menika lancar, dadi insyaallah diberi kelancaran anggone mimpin warga masyarakat Tamban. Amin. Mikir kesejahteraan warga masyarakat iki kepiye, kadang-kadang kepentingan pribadi ku yang menjadi korban karena memikirkan kepentingan golongan. Bener. Di dino-dino tansah ndedonga marang Gusti Kang Murbeng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala, muga-muga warga masyarakat Tamban kene iki ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Jeneng sing apik ngene iki. Asma Kinaryo Jopo. Asma Kinaryo Jopo siji disa mawa cara genting lakuning patet. Bener. Kalau asmane Abah? Apa? Sinten artine nopo? Aladin. Ah menika alhamdulillah iso paring tausiah. Masyaallah. Elki langgeng insyaallah panjang umur. Amin. Aneh ki amanah yang diemban sebagai Bapak Ustadz utawa Bapak Ulama, Dai insyaallah bakal dilaksanakan dengan baik dan benar. Amin. Di Mas. Dedikasi terhadap santriwan dan santriwati itu akan selalu dikenang. Kok cedas to sampean? Biasane gak dapat insyaallah iso dadi patuladan santriwan santriwati. Loh. En Mas. Nantinya kelak akan menjadi dai kondang ana ing tlatah Tulungagung. Amin. Masya Allah. Wong pinter to. Kok pinter rameh kan kok ceblok. Gawane. Masya Allah. Sepuluh hari. Niki mengke bedhekan sing mburi. Nggih. Kula alung-alung 10.000. Lah napa? 10.000. 1.000 iki nun 1.000. Malah sing akeh pahalane iki 2.000 10.000 ngeten. Lah kok iso iki lho? Sik ngeten. Lho, ning kotak amalke sing akeh malah 2.000 karo 10.000. Sing 1.000 iki malah jarang metu. Mulane sing swarga iso ben 10.000 karo 2.000. Hah, sampean gowo dhuwit neraka kuwi. Lek ngono tak lebone nek. Berarti kowe sok nek apa ning swarga sing mlebu yo mobil musik. Lah nyapa? Lah kowe duwe tasbih gunane mbok nggih apa? Yang gue wiritan kudune. Lah nyapa ora mbok nggih wiritan kok mbok nggih cantel ning kaca jero mobil. Gundah gandul ning arep kaca. Berarti sok sing mlebu iki mobil musik ning swarga. Lah sok ben sing mlebu swarga yo HP-mu. Lah nyapa? Lah kok lek pas pengajian kae nyapa kok pas yasinan sing mbok setel YouTube. Ayo. Ayo. Kok ora pengajian ya? Heeh. Kok malah YouTube. Sok ben sing mlebu swarga yo HP-mu. Kowe bosok ngono. Ora masalah nggih, Pak nggih. Ngeten niki kali kula ngingeten senik. Ngeten niki. Nggih, kali kula senik. Mboten. Masyaallah. Kula niku nek jenengan bedakan. Mesti anu. Sok lorati. Delokan. Wandane wanda kaya kotak amal ya ngono kuwi. Ngene mbok tampani kudune ngene mbok tambahi mbok genepi mbok sedekah karo bocah cilik-cilik malah barokah. Terus. Kok malah disai. Biasane kalau lek ngaos gitu, terus etok-etok mari ngingeten niku. Santri ndak gelem nampa. Mboten napa? Niku malah disai kok. Lah nggih. Kaya model kula lingsem yang Pak Yani. Ya, nek santri kok abah iki wis ngelungke arta. Nggih. Lha iki lho 10.000. Kudune sampean iki tanggap. Mancing duit kuwi iso digoleki ning nggon ibadah pahala kuwi angel golekane Mas. Kowe umpama duit kuwi tak gawa, mergo duit kuwi ana artine. Apa kuwi? DUIT do ki doa, U ki usaha, I ki iman, T ki takwa. Dadi kudu digawa, imane kudu dikuatne, takwane kudu dikencengne. Ha, rungokno iki. Hayo mbok saine. Tambah ana 20, Mbah. Malah kon nambahi 20 lho kok iso mangsane. Ngono kuwi ya dipiye ngono kok iso. Iya nggih, Mbah. Mula abahe menika anggenipun ngaos mboten menapa nggih. Mboten klentu anggenipun ngejak kula kali Mas Klut. Lah kok ngoten? Nggih. Mula ngeten iki nuwun sewu wonten unen-unen. Nggih, pripun? Wayah maghrib budhal sembayang menyang Kalijo nyangking timbo. Nggih. Mumpung sik urip ayo sregepok ikhtiar ndonga lan sembayang sok yen mati ben munggah suwarga. Amin. Ngono lho. Mula nggon parian-parian ngono ki kudu dingke Mas. Paribasane pari basa Indonesiane padi. Iya. Ya ta? Nggih. Ya ta? Heeh. Wis piye iki? Ha kok teko iki lha kudune sampe ki dhewe wong abahe iki le ndawi yo ngono kuwi lho. Pari iki basa Indonesiane padi, lha padine kuwi tukul ning ngandeng sumur. Artinya apa? Muga-muga Mbah Lurah Lami dipanjang umur. Amin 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 amin. Lha ngene iki mikir ya. Yo.
ana pelem-pelem kuweni. Basa dilem kok ya ora nyangoni. Jajan. Alhamdulillah. Sok rumpone nggih nanggap sombe. Iya, iya, iya. Sementing Power Ranger, sementing andinge balurah Power Ranger lho aku tak. Aku semono. Mijane pangkate kaken dadi malih kocluk ngono kuwi. Kira guyu buah terajae mbok iki anu to mantanmu po. Kok lek guyu kok tenanan iki. Ketoke nyenengi santriwati oh jenenge santriwatine abah kita ora klakon kuh gendeng. Maune aku percaya nek kuwi iki banser. Boso mau magriban kuwi lak ning kono. Nggih. Lah pas atahiyatul akhir. Kan ngene lah kuwi lho. HP lak ra tucul kok tangane to. Nggih. Pas terakhir kan pas anu atahiyat. Filalamina inna hamidu masjid kan. Lah kok HP-ne muni? HP-ne muni. Lah kok ngriki diwakili kiwa lho cukup HP-ne ngene. Wah, tipe ra waras sah iki aku. Konangane ngene ku, Mbah. Konangane ngene ku. Lah kok atahiyatul dijoli kiwa ngene terus piye jajan? Ora wong ejan iki. HP-ne muni lah kok. Tapi bareng disaut HP aja. Piye, Mas? Lah kok nggih. Lah HP tak jukuk ngene to. Lah kok tiba saka anu. Sapa? Malaikat pencabut nyawa. Pokoke, Mbah, panjenengan, Mbah. Terus pripun, Mbah? Di bulan ing wulan Saban nika kedahipun pripun? Ingkang kedah dipun lakoni kaya kula kaya warga masyarakat niku napa sing paling sae ngoten, Mbah? Sing paling sae inggih menika kita sami kalau wau sampun kita aturaken golek ilmu. Golek ilmu. Sebab napa wong sing pareg golek ilmu mongko dipun gampang akeh sok mlebu dhateng swarga napa Allah. Mansalakan tariqon yaltamisu fi ilman sahalallahu alal tariqon ilal jannah. Sing sapa wonge kang ngelan anggenipun ngembah pados ilmu mongko Allah Subhanahu wa taala binjing bakal gampang akan tiang kalau wau mlebu dhateng swarganipun Allah taala. Sing nomor loro kalau wau sampun kita atur akan inggih menika wulan arwah. Kudu senantiasa ngata-ngataken donga dhateng tiang sepuh kanthi ziarah sebab napa niku minangka tebusan bekti kita dhateng tiang sepuh nggih. Mila Kanjeng Nabi nalikane piyambakipun kalih sahabat dipun tangkat ya Rasulullah sinten tiang sepuh ingkang wajib kula utamaaken anggen kula menghormati tiang sepuh kula. Rasulullah matur ummuka baru abuka. Ummuka lajeng a. Ummuka lajeng a. Buka. Ummukane pinten? Tegese telu ki ibu. Ummukane ibu nggih. Nggih. Ibumu, bapakmu. Berarti bapakmu ki duwe bojo telu. Lho. Kadal, Mbah. Angel iki wis. Lah ibumu, ibu bapakmu. Niku ngeten tegese. Lah jenengan gumujeng diprotes ibu-ibu lah. Lah kula kan nggih ngeten dawuh jeneng Bapak ibu. Umuka. Terus am. Bapake ibune telu. Lah nggih. Bapake setunggal. Lah nggih, berarti bapake duwe bojo telu. Wah. Ngeten niku tegese ngaten. Kenging napa derajate ibu niku kok tingkat 3 dibanding bapak? Sebab napa nalikan ibu menika ngandut menika putra, Masya Allah riyadhoe kangelane selama 9 tahun 10 wulan dawuh jenengan lek ngoten to. Anu 9 wulan 10 dina, Pak. Oh, 9 wulan 10 dina. Kleru berarti kula, Pak. Ah, kleru ge dicorek. Oh. Dicorek ngene. Ge. Malah kesuwen malah kaya dramben. Ya imot. Ature ibu jenengan rumiyin pas bobot. Nggih bobote Mas Kluthuk niku. Kasarengan kali alah lah diaturi udah nanti bledek banter oke bobot lho nangis kelingan ya sing nangis apa sing ngene iki gak cerita kok sampe terus brebes mbok lapi klebon mimik mataku oh alah tak kro nangis nggih niku wau dawuh panjenengan nggih dados napa kalau wau panjenengan ngendikan Mbah sar lahire niki Mas nalika ngandut nalikane ngandut 9 wulan 10 dina wonten ing sak lebetipun madaranipun ibu nggih menika anu Mbah Nun sewu nggih pripun usum paceklik wuh
berarti bapak ibu niku lah asli siswa budaya. Derek ketoprak. Bapak pelawak, ibu nggih ketoprak. Nggih. Lah menika nalika bobot. Bobotipun ibu menika nalika bulan Januari, Bah. Nggih. Terus pas Januari menika, Januari menika hujan sehari-hari. Nggih, terus. Lah lairipun Mas Putu barengi hujan toprak ra tau main. Ibu niku ngandut cangang wulan 10 dina. Nggih. Lajeng-ajeng medal menika pun ngraosaken, Bah. Lah bapak lo mboten wonten dalem. Bapak luar kota. Nggih. Lah ibu pun meteng dhewe tetot nika. Kamangka niku pun arep nglairke pun buka rolas. Pun buka rolas. Isane meteng wae ruko. Cilikmu iki temongi kok. Awakmu lho karo aku tuwe aku, mosok kowe ruh lahirku. Lah iya ya. Lah iya ta. Kok biyen ana YouTube. Nanging menika critanipun ibu kok, Mbah. Leres nggih. Kita critani, nun sewu, Mbah nggih. Nggih. Nun sewu. Lahir niki pas udan. Udan. Ibu niku nek lahir kula pas. Jenengan? Desember. Desember. Gedhe-gedhene sumber. Oh, alhamdulillah. Tanggapan rame. Tanggapan rame. Ketoprak nggih tanggapan. Bapak niku kenal dokter saking Malang. Nggih. Nggih, tau wonten sawu jajar mriku. Kula menika ditampa bidan niku wayu-wayu, Mbah. Oh, ngaten. Pas lahir jenengan niku. Ibu dilebokke VIP, bayi kula niku langsung teng jero open nika. Metu dadi roti. Lho apa ta kok metu dadi roti? Apa yang penghangat ya lho. Kepanasan oleh mateng. Kula niku cilik kula nggih ngaten. Nggih. Asli bukan dari air susu ibu. Oh, ngaten. Tapi karena ibu niku ngiman kula ben saya gisine apik. Kula diadopsi lajeng dipun napa suple kalian susu-susu yang berkualitas. Nggih, nggih. Mboten. Mula kulite nggih rada beda. Cek, cek. Tapi kok lek jenengan wau? Nggih. Susune berkualitas. Susu-susune yai-yai sing lelek niki, lelek niki. Niki pas lahir udan ibune ora enek tangga teparu. Mboten nggih. Udan biater nika. Terus mbok sampun kadung pendaran hebat, ibu melangkah lawang lho kok udan niku saya bater, Mbah. Nggih. Bledek saya muni. Tuar. Lah kok niki ndelalah metu? Metu. Slup ngoten niku, slunduk ngoten niku. Wo. Lah kok ngoten niku ya ora ngopo-ngopo ya mek tolak. Tolak. Oleh ngoten niku. Cobi, dan rasak. Ujane bayi po nyambek. Loh, domongi. Kowe iki ngerti critane ibu kok. Kok bayi tolak-tolak. Ngoten niku gledek mboten ming setunggal tok, Mbah. Tambah malih gledek. Dua kali begitu ibu gugup. Lajeng melangkah sikil kiri menika lajeng bledek muni tower iki kaget lha kok mendelep slut balik malih cobi jangan raoske cobi cobi ngeten niku pripun cobi nek cilikane pun mung kerasake ngoten niku ibu langsung delalah ditulungi kalian tangga-tangga sing radi perhatian Mbah niki lahir prematur nggih delalah niku sak kucing ngeten kok Mbah cilik cilik cili kan cair ngelaman lo potongnya ramen tolon Beatri sarahin lo kututak selambetan turunan graji ngoten itu ibu langsung dibetul teng rumah sakit di okname dan ini dititip ke dukun bayi mergo ora ana bedan. Mboten bedan, Mbah. Lah ngoten niku ibu adon iki dopeni dukun bayi. Nggih. Krana dukun bayi niku sampun sepuh. Pun tuwek. Lajeng ngemi niki lak mboten metu teteke. Nggih, nggih, nggih. Terus? Lah bingung wong nangis bae gek butuh susu. Nggih. Delalah lah kok nun sewu, Mbah. Jenenge Mbah dukun bayi niku wau, kucinge ora umum kae. Lah kok kucing anak-anak niku roro nglungkeri niki. Kucinge sak cemeng ngoten niku ta. Lah kok niki roh kucing mungkeri niku lambene ya ngoten niku. Rumahane kaya enak-enak ngono rumahane. Kok kaya enak-enak. Nyapa to kok dadak nek nah, kula lak bidan. Bidan. Ruangnya VIP. Melo dadine nggih apa? Tak ketok, Mbah, ngoten lho. Pakulitan lak benten. Lek niki wau. Ini susu kucing kok. Kucing. Ngoten dadi metu sop enak. Ya Allah kok keronto-ronto telele. Ora usah nangis kok iki. Ndok nika sak petarangan padha putihe. Ning nalika netes dados kutuk nika lak benten to, Mbak. Benten. Apa-apa. Ngono. Aja nelongso iki sing penting lak padha gedene ya sampurna wujute. Wujute ya dadi wong. Nah iya. Apa kok kowe iki nangis adol welas napa? Sing adol welas ya sapa? Lah aku crito ngene kok nangis. Aku nangis ora perkara ceritamu. Lah ngapa kok nangis?
aku luwe omongo dhewe kae nyemoni Mbah Lurah malan bangsamu luwe dadak ngomong ning mik lho kok iso rumangsamu apa kowe tok Mbah Yai yo ngempet kok iso wangsane cara rasungkane yo entek lho pian nggih niki mergo kula panjenengan kok lak namung menungso menungso menoh lak menus-menus kebaking dosa kula badhe tangkep saestu komplit hibar menika lak ulane pun poso ulane poso dadi mugi-mugi ngibadahe niku kudu ditekunke nggih Pak nggih leres leres lebih kudu tok terus la yo wis sing tekok kuwi tok Pak Kiro kisi ono pertanyaan dawa mewakili ibu jamaah bapak-bapak persiapannya saat derenge poso ngeten nepri pun Pak saat derenge poso kita ketah nyiapaken sepisan iki meniko manah ingkang lembar nopo niku manah ingkang lembar kita ketah siap zahir lan batinan saking toto lahire kita sami nyiapaken iman kanti nopo iki meniko sampun latihan kita sami dipun anjuraken poso ing dalem wulan Rajab wulan Syaban dan iki ugi termasuk anjuran kangge persiapan meniko sing selajengipun persiapan manah persiapan ati sebab nopo wong poso niku as-saumu huwa imsak iki meniko wong sing nahan ngempet ngempet nopo mboten dahar tetapi ingkang langkung wigati tiang poso kala wau ngempet baban hawa songo ngerti apa ora ngerti apa ora baban hawa songo alhamdulillah kula niku poso niku ora tau batal nggih ya alhamdulillah pancen ora tau ora tau poso kon batal jenengan kan santriku wis lawas lawas kudu iso jelasne baban hawa songo niki nggih leres nggih baban hawa songo niki wujude apa ae? Bapak Ndawa Songo niku sing kudu diimpet ana ing ulan poso. Paribasane kuping bolongane loro kuwi kudu ngrungokne omongan sing apik, kudu sregep ngrungokne pengajian sing ana ing masjid utawa musala. Mripat kuwi loro bolongane, paribasane kudu nyawang sing becik, kudu nyawang sing apik. Yen enek apa-apa sing barang sing Allah ya aja disawang kendang mlengos golek sing sawangan sing apik. Nggih, berarti papat. Papat kuwi loro, mripate loro, irung loro, kudu ngambu barang sing apik. Yen poso aja sok seneng ngambu panganan, mergo kuwi sok kala itu adalah yang bisa menjadikan kita batal untuk berpuasa. 6 lambe sitok bolongane kudu ngucap sing apik ngucap sing becik paribasane pengajian utawa ade mau syukur maca Al-Qur'an kuwi sing kudu ditekuni 7 kurang loro san sing loro kula WA mawon mengke kula iki kula wedi niki nggone adoh niki nggone nggone adoh piye to wong yo sing jelasi sampeyan kok iso eh mincing man kula WA jenengan hadap ya nggih nggih ya Allah niki nyen sewu kadang kula joglitik joglitik sing enek sing protes pripun Bu E nggih napa enek lu karek loro jelasno to aja lah ngono kuwi yo jawab penung sampeyan yo men gowo lho kok manggone teng ajeng ayo dijawab pisan nggih mengke kula WA nggih Bu nggih nggih Jawa. Nggih, ingkang wigati kudu nindakake sing apik, nindakake sing becik, ngempet hawa nafsu, kudu bisa njaga raga lan njaga rasa. Nggih, leres-leres. Niki nyun sewu kagem kula. Wonten pamundhutan panjenengan kapureh memberikan tembang. Nggih. Gayatri Terminal Gayatri. Nggih, Pak. Nggih, nggih, nggih. Mila monggo kanca-kanca KPS. Oh, sakit to, Pak? Sinten? Wah, luar biasa niki sampun prepare pun menyiapkan siap, berhari-hari siap. Berminggu-minggu kangge paring supados panjenenganku sakit puas. Nah. Monggo KPS. Sesek Mas, Mas, Mas. Sampe niwangi nyanyi ya, Mas. Eh? Niwangi nyanyi. Ini kan religi. Lah kok sing ngancani abahe sapa? Lho. Ini kan temanya tawa dan dakwah. Lah iya. Ngono lho. Tadi sampean yang membuat tawa, nanti yang dakwah abae. Nggih. Ngono lho. Ini nyanyi nuansanya religi, bisa enggak? Insya Allah. Ayo coba, kote seberapa, Mas? Kote seberapa? Bismillahirrahmanirrahim. Coba. Ojo lali sregepono anggonmu ngaji. Dimen uripmu besok bisa mukti sen apa ayo sora kalem-kalem ya Mas loh aku kok kalem-kalem lah ini profesional kok
Aku karo mikir ya iki. Aku yo ngerti jane awake dhewe kok nyanyi iki ngerti aku. Kok karo ngewe kesempatan jenengan ngunjuk. Oh ngoten. Abae arep ngunjuk dadak ngongkon dagelan nyanyi bareng. Wis kancane ditilap. Kontek dhisik tunggu nentek wek kancane. Cek iya tak melu nang. Oh ya gini lho, wong lak ora ngerti to. Awake dhewe lak menungso lak mung mampir. Ngombe. Lah iya ngono lho. Leres. Nggih to, Pak? Leres. Ngoten. Kalih panjenengan lak nggih ngoten to, Pak? Ngoten, nggih. Menawi sampun ngombe menika kedah maos, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Mas Jok Luduk, wis tau ngombe ngene iki porong? Heh. Wis tau ngombe cap kaki tiga borong. Anu cap badak. Cap badak. Wis. Pun tahu. Wis tahu ya wis nyapu mbok rasakne. Ngono. Nggih. Raosipun kados pundi, Pak? Alhamdulillah raose kados toya surga. Alhamdulillah putih insyaallah jernih. Putih buka air rumit. Nggih nggih. Kula pikaken, Pak, menawi mboten saged, Pak. Pak. Buka air raese ndang lek tuku. Ora maido lambimu nyecet ae kok iso. Ngono ki paling ora ya dibantu abahe piye ngono kok iso. Engko dikira lancang aku. Masuk klitik. Nggih dawuh, Pak. Ngeten. Nggih. Dados urip teng donya niku dipun dawaken wa mal hayatud dunya ila mataul ghurur. Nggih. Donya niki nek diburu tansaya unyu. Nggih. Mila kita sami kedah nyambut gawe sing sregep, nggih to? Nggih, nggih. Ngaji nggih ngaji, ngopi nggih ngopi, jalar napa urip niku nampung mampir ngombe. Mampir ngombe. Jenengan njuk. Ya Allah. Mergo umat niku nuwun sewu. Arepa dijiwit krasa lara aja sok jiwit. Aja sok jiwit. Nggih to? Leres. Wonten unen-unen ajining raga saka busana. Ajining diri gumantung saka lati. Ajining awak gumantung saking tumindak. Lah wong kuwi nyala berkah ngene iki ngaji iki mengkono golek slamete donya lan akhirat. Mula jenenge sampean urip kula nggih urip mergo wong urip wong mampir. Ha nggih monggo Pak. Ngoten. Nggih to, Pak. Mangkane nek sumrep ngaten, urip ning donya niki, kita sami aja sampe bakhil. Leres. Sebab nek bakhil sok bondone niku bakal dipun celmakne, dipun kalungne sok teng yaumil kiamah. Lek sumrep ngoten nyambut gawe sing sregep sebab napa urip mung mampir ngombe. Napa kok mbok saut iki? Daglan dicombor. Lah jare sampe yo pengin. Lah suwi-suwi ngene bro ya urip mau mampir plempoken ngene. Bangsane kok iso. Ono. Ayo Mas. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala. Ojo lali, ayo kabeh sregep ngaji. Insya Allah kena kanggo sanguning pati. Ojo lali nyenyuhuna Gusti. Kowe lunga tak kandeng tanganmu sing iwo. Dunia suarga Allah.
Tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nanti sprene kowe suruh bali kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa kaya kaya ora bisa medhoke tresno yen tresnamu seta simpan neng jero dodol nanti sprene isi tetep tanggo jadi saya mepet itu ya. Lah ya tolong no legae sajenenge iki an Joan. Lah tolong no Siti mesane Mbak Lurah. Loh malah sing ngengesan Joan. Ayo panjen yo kepenak alhamdulillah nggih Pak. Nggih mula sak gaduk-gadukipun kula ndamel lagu nggih. Krana tresna kula kalih Kyai Tulungagung niku karangan panjenengan. Nggih. Nalika kula tahun 2010 yes. Sampai sekarang alhamdulillah tresna kula semulur kalian Kyai Tulungagung khususan wonten Kyai Pakeh. Nggih. Wonten kula dadekke silaturahmi ingkang erat kados dalu menika. Insyaallah pengajian ampun ngantos kendhat wonten ing mriki nanging sageta getok tular ngantos tangga teparo ngantos ing tangga desa lan sanes-sanesipun. Niki ba lo pengajian lo gumantung saking poro-poro ingkang kawugan. Ngoten nggih. Wonten Pak Bani. Pak Bani. Wonten Pak Lurah. Pak Lurah. Paling boten Mbah Lurah menika saben-saben tilik warganipun sosialisasi nika ndamel pengaosan lah nggih cocok. Terus. Nggih to. Nggih. Pak Bani anggenipun baksos
bakti sosial kalian warga masyarakatipun sesuai dengan dapilipun lak nggih ngagem pengaosan cocok nggih leres leres cocokipun pengaosan kula gumantung saking pintu agama gih. Agama budaya dirangkul dados tunggal niki menanakan persatuan dan kesatuan bahwa masyarakat Pakel yang selalu hidup berdampingan dengan agama dan budaya. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Masya Allah. Alhamdulillah. Ngeten niki duwe penemu cemerlang. Lho pinten Cak Jogodok. Rupa niku nggawa rega, Pak. Oh, ngeten nggih. Lek regane larang kuwi metune wong ngregani 7 juta, Pak. Ngeten niki 750 men ngenyang pisan. Ngoten nggih. Nggih. Oh, ora apa-apa. Sing penting mulih nggo tewel iki kok aku. Wis bali rono meneh iki. Nggih, Pak. Monggo, Pak, lanjut, Pak. Terus niki korelasipun hubunganipun kalih lari-lari ingkang dipun akhirusana khususan ingkang lari-lari madrasah kersane ilmune bermanfaat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuhaken anna matinatul ilmi wa ali babuha. Napa artosipun dawuhipun Kanjeng Nabi, aku Rasulullah niku minangka kotane ilmu. Rasulullah jadi gudangnya ilmu, tetapi Ali Babuha minangka dadi gerbangi pintu masuk ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhiripun sahabat Ali matur, anna abduman alamani walau harfan wahidan. Aku Ali bakal dadi ake tiyang sing pernah ngulang aku satu huruf badhe kula dadi ake bendoroku. Maksudnya apa? Sahabat Ali niki nek bekti kali gurune Masya Allah ndadekne wong sing pernah ngulang dateng piyambake sak urip pengin piyambake aku iki lho dadekno babumu, dadekno pembantumu, napa sing jeneng kersane kula sak membantu. Napa ibroh ingkang saged kita petik? Sahabat Ali jadi gerbangnya ilmu karena apa? Mendapatkan inggih menika kemuliaan saking guru merga mulyane gurune. Mula santri-santri mriki mpun ngantos lek petuk gurune terus matur mbanten kuwi dhisik bekase guruku mboten angsal. Sebab nopo? Guru niku ora nek bekas. Jadi muliakan kalau kita ketemu dengan guru kita, selalu kita muliakan, kita hargai, kita muliakan. Karena apa? Dengan kita menghormati ilmu kita akan menuju keberkahan. Allahumma shalli Muhammad. Allahumma shalli Muhammad. Ya Allah. Mila nun sewu katang kula jog lidhek. Nggih, Pak. Pergaulan lare sak mangke niku kan naudzubillah, nggih. Nggih. Perkembangan zaman sedayane napa menika damel HP. Ke HP. Leres. Lek lare kala wau mboten dipun didik kanthi sanget, mboten dipun napa menika gatos akan kalih tiyang sepuhipun, ngapunten sakniku lare niku lari SMP kadang kala ngapunten namung belajar Al-Qur'an tok tapi diniyahipun kadang dipun lirwaaken. Ingkang kados mangkaten menika ingkang kirang sae. Nah, nyambung napa ingkang kalau aturken kula wau ingkang awal sing pertama terkait kalih anak ingkang soleh. Anak ingkang soleh inggih menika anak ingkang kersa ndongaaken marang tiyang sepuhipun. Mila supaya awake dhewe iso ndongakne dhateng tiyang sepuh, salah satu jalan inggih menika dateng diniyah, dateng madrasah Mas. Ature panjenengan rumen nalikane maosaken napa kala wau surat Yasin dateng sedherek mergo ndak ngaji disetelne setelke HP, Pak. Disetelne HP. Leres. Berarti sing mlebu swarga niku HP-ne. Oh, HP-ne. Nggih, nggih. Ikan katos ngaten menika. Lah diaturi kok. Masyaallah, ampun ngatos kathah sanget. Dan niki mengke kula nggih enten kejadian nggih kula nggih enten Mbah. Pripun? Niku penyanyi dangdut nggih. Mboten tobat-tobat nganti tuwek. Ngoten nggih. Delalah nganti gerah-gerahan sakit-sakiten. Nggih. Ngantos dumuginipun sedo. Kula niku ngeterke kalih Pak Mudin. Film saya kados. Panjen kirang sehat. Oh, kirang sehat nggih. Nggih maklum kemawon panjen nggih kirang sehat kok. Panjen iki teh. Mungkin. Mas, Assalamualaikum. Urung bar kok assalamualaikum ki lho. Iso. Pangsane mula nggih leres dawuh panjenengan, Pak. Pripun? Mula dipun ginakaken dengan
cara yang positif. Gini gua, saya ini gua, gini gua, gini gua penyanyi dangdut. Gih. Di kengken tobat yura gelem, kengken derek pengawasan yus anti. Gih. Pokoknya, pokoknya bedal banget. Delalah ing-ing karma ngantos gerah ngantos dumugining situ. Gih. Delalah niku kula ngeterki kali Pak Mudin. Leres. Sak sampunipun dipun sareaken wonten ing sarean. Lah kok Pak Mudin niku pitung jangkah mlaku. Teng jero niku lah kok napa jenenge ten swara wong nyanyi. Gimana? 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 Pak Mudin balik ten niku swara saka kuburan kala wau. Mati penyanyi dangdut. Wah, iki berarti ning jero iki tekoki tenan. Gawe apa? Penyanyi nyanyi di mana di mana di mana lah kok Pak Mudin ku marani to nggih biasane nek pitung jangkah sok kala lak mesti ditekani nggih Pak Mudin niku lah kok bali kula nggih ngetukne Pak Mudin Pak Mudin mireng nopo enten wong nyanyi Mas Kritik nggih wah berarti niki penyanyi bijing ditakoni profesine penyanyi kok nyanyi boten nyanyi apa lah piye to wong ku tibake HP-ne Pak Mudin kurukan kok terus ada telepon oh muni lagi yang muni apa ini Pak Mudin kurukan oh tak kira penyanyi ini tau yang muni tapi tangi turu ya kurung lagi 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 Pak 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 lagi kok bisa panjat dia anget kalau Pak lagi lagi Pak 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 bisa tau ini kewong tanggal pinten ini kewong tanggal kali pelas kali pelas nopong pun manci nih bon bon manci nih manci nih nyuntik begini nggih oh jenengan ku yo nek tresno pun pilih kasih kula nggih niku tetep ditresnani alhamdulillah nggih mila kita sami ndonga nggih amin ba mugi-mugi rawuh kita hadir kita dateng majelis mriku amin dadosaken sababiah Allah subhanahu wa taala nuwuhaken barokahipun amin niki sampun manjine goro-goro nggih mila monggo kanca-kanca kadang kita KBS kita tutup kanthi sajian goro-goro goro-goro zaman ini zaman edan yen ora edan ora keduman akeh janji ora ditetepi akeh wong wani marang sumpah iki wong apik padha kabenjil wong bener katengger-tengger wong salah padha bebungah anak mani marang wong tuwa sedulur padha cidra-cinidra wong wadon ilang kawirangane wong lanang akeh ngasorake derajate dhewe wong yen nrimo uripe dawa wong yen sabar rejekine jembar wong yen ngalah uripe bakal berkah sapa sing sombong amali bakal kombong oh. Hey, ah, hey, ah. Wahyu Kolosebo. We'll be right back.
nyirap kerewe semoga mampir hardan ning ponco saben oleh sing netro dinambaran sekawalasan engkang paring Nggih, Pak. Kadosi sampun dalu. Dere abahe. Mugi-mugi majelis menika kanthi kerawan kita sedaya lan donga resu panjenengan sedaya ingkang rawuh sedayane muga-muga pinaringan berkah. Amin Allahumma. Amin. Barokahipun majelis muga-muga kita sami teparingi tambahipun tetep iman. Amin. Tetep Islam. Amin. Tetep ihsan. Amin. Pinaringan kuat selamat ayam tentrem seger kewarasan. Amin. Pinaringan tambahipun rezeki ingkang kathah. Ingkang halal ingkang barokah. Keluarga kita sami pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Putra putri saleh lan salehah. Istiqomah anggen ipun ibadah. Kabul sedaya niat hajat kita sedaya lan muga-muga sedaya ingkang rawuh binjing sowan wonten ngarsanipun Allah manggi bi husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala sahbati rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdahu fi na'amihi wa yakfi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi karamik sadrik. Allahumma inna nas'aluka tamama ni'mati fil asya'i kulliha wa la syukra 'alayha hatta tarda wa badarida wal hayrata min jami ma yakunu fil khiyara wa bi jami mausri umri kulliha la bi ma'suha ya karim. Allahumma ja'al khayra umril akhirah wa khayra 'amali لخاتمة وخير أيام يوم لك يا الله اللهم زدنا وخذ المسنين وإلهم ملكات المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Para rawuh hadirin wal hadir rahimakumullah, maka tenengan saged kita aturaken mawakili saking sedaya kathang kula Cajo Klitik lan Cajo Klutuk lan dumateng sedaya pamirsa lan ingkang rawuh menawi wonten kelapatan kekiranipun nyuwun pangapunten, kupat kecemplung santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Ihdinash shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, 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 oh
Ya, alhamdulillah pengajian malam ini telah berakhir ya. Berjalan dengan lancar dan sukses, ya. Alhamdulillah. Ya, semoga pondok pesantrennya lebih maju ya. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Kami dari Kidung Budaya ya. Santri, mohon maaf apabila ada salah kata ya. Dari awal sampai akhir. Ya, semoga kita dipertemukan kembali di lain waktu. Ya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Dengan keadaan sehat walafiat. Ya. Kita akhiri di Elma. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.